Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channelnya Didi Kempot lah. Channelnya Didi Kempot alias Sairah Ngapak. Bojoku ae ngadei gabah lho. Aku gak oleh tanda gawe jere. Gara-gara saiki nge-YouTube wis anu hasilnya gak oleh ngadei gabah. Atak plastiki tak jere. Jere bojoku bedae lah. Aja ada gabah kok tak gatelan deh, saking cintane lo jere deh. Desak. Jere saking cintane, kau lah kata gabah. Saya ki kau lah panas, wis jos tetap. Bojoku berubah kera-kera aku ke YouTube guys. Biar cawat aku ke YouTube. Garu gabah. Dan dia lagi, tapi saya ki orang ya, disayang-sayang ya, bel. Saya ke kuali ada gila, bangetan gila lah. Goro-goro YouTube chan, YouTube gue akeh gawe perubahan menungso ini. Besok channelnya tak tutup. Channelnya harus ditutup jere. Iran-iran gawe channel. Channelnya goro-goro nge-YouTube gak boleh sampai gabah kok malah harus ditutup. Iya taiki. Jadi piro ya? Mepe. Sing pertama pirang sak ya? 6 ya? 6. 6 sak. Lagi diadai. Biro. Lu. Telung layar. Wah. Sak. Gaya. Enak wong telepon barer wis. Lanjutkan video. Ayo toh. Sato. Yo Bayu ku melo telepon. Hah? Anu pateni wae. Sa tak tolak ben. Masa muni yo an. Ora masuk paling. Sitane iki lagi nge-vlog tapi kok keluargaku telepon. Kowe. Opo. Ya ben biasane ora ya mene. Oh, ngono telepon ae ora. Ngono ta telepon ae ngono. Ben iki kan ceritane mensepil pepenan gabah. Saiki saira gale mepe gabah, guys. Jare ngono nek ireng ora disayang nah jarene. Bojoku pinter kok. Bojoku pinter. Biar aku tahu mepe ning kene lho, guys. Ombune sak mene dipepeni sak kabehane piro ya? Biyen tau mepes 20 ya. 20 apa 15 no. Digelar kabeh ning kene. Sing ngadai aku karo bojoku tok. Jaman biyen. Udan. Nek udane teko mlayu-mlayu kabeh ngangkati gotongi. Jaman biyen nek kok kene tekan omah hemper kono lho leh gowo piye rasane. Loan. Rasane piye rasane. Yo ngene iki rekosane neme pega bah. Biyen adole garingan, guys. Gak kaya saiki. Habis dikombi langsung diangkut bakul. Citelesan. Biyen beman diimbu dhisik nek adol garingan kan muni. Jaman biyen. Nek saiki gak koyo biyen. Saiki kan kasarane teles yo. Karo teles karo garing kuwi hampir sama ya. Bedane mer paling pirang atus ripis. Ya wani nandol teles to, Len. Timbangane idol garing. Wis awake kesel. Gusai pitik durung nyekeri durung oke yo akeh lah nek dijelasno yo tiwas wah aku kaken ngeluh mau channelku balik diomong sing pengen rasan monggo teng channelnya Sairah Ngapak ngono yo maklum lah ibu-ibu lo dadi yo dipersilahkan.
Jadi tempat dan waktu dipersilahkan, eh, siapa yang mau no. Siapa sih gelem, ayo. Jadi sayang ya tanah kosong ya. Eh, dibangun di kayak di api dibangun iso jadi rumah dua iki. Jadi rumah loro lho. Ben ambe ta. Insyaallah sampean menawa sairong apa iso tuku. Amin. Sairong apa iso tuku lemah tanah dan sekitarnya. Ya ambang iso dadi tae sairong ta. Wah. Kok gaya men ta terusan. Diomong Sairo saiki sombong ya. Lah ya Sairo saiki sombong sok-sokan. Tetapi kan ucapan adalah doa. Aku ngomong ngono menawang ke kejadian jadi kenyataan. Nah aku jadi kaya raya kan juga roh kare Gusti Allah sing kei kok. Tapi YouTube nek gak ngerosting gak geger ngono wis sing delok isik tek ya. Karepe wi nang YouTube wis sing rame sing padha geger ginyer ngono kae. Terus piye ngono wi? Senengane wong adu-adu iki piye no. Dene padha delok sing kaya ngene iki lho, keseharian sehari-hari didelok lah didukung. Wong ngene iki yo. Oga gawe pekoro gak gawe apa gawe konten. Saya mau nggak konten iseng. Berarti kayak wong iseng lah. Ini kan karo ngabadik no kegiatannya dewe. Ini kan lagi sore hari di sore hari diabadikan guys, diabadikan. Nah maksudnya kayak ngevlog kok ngevlog nganu nongko lo. mecah nongko. Tapi nongkonya enak kayak. Kayak tukang rusa-rusa Melayu kayak. Moli-moli tukang rusa-rusa. Ayo ya semangat toh. Lagi pirang layar kok yo. Para iki tok lho. Elek kuwi? Kuwi telas. Oh, telas. Enam dek. Jadi Aspurna angkat-angkat. 5. Yo kosek toh. Nyapo to senengane omotong-motong senengane ngedit ngene iki lho dilanjut ae nyapo lho bojoku senengane ngedit mendingan kan los dol sementing orang ngomongi tanggane ra wis kok aduh iyan ngomongi gabah jarane wong tani biyen nek panen wis nyelepno to nek wis garing diselepno terus gage masak panggang, wah, masak panggang pok botok lele, wah, jian tenar no, tukang masaknya lagi manongko lo, nongko enak jos, tengok, hei, hah, apa tadi, cepat. Wis kono ae gatel, kowe sadus kae lho karo makse kae lho. Jalo apa kae lho? Apik kabeh ya. Ya ditulis to nang somben winne. Tapi wis campuran kok ya yang. Kok kombi wis lho wis dicampuri. Dadi apa? Ya wis terserah kowe. Yang penting anu di dhewekne ngono. Ano teh ya kok sepi men ano teh ya? Kita sedang menyepil wong adai gabah. Diadai. Disimpen ke sombe gue mercon bekasnya mercon. Wah, nekan pari lo ya. Gua ya obat. Masa ini pecahan botolnya? Con, turu aja tuh con. Lo jake si tukang turu. Ketok lah, ngeblur ini. Ini dibesar, perbesar mah ngeblur. Biasa ya.
aku krungu suara wong celuk-celuk. Gatel ya? Loh kan, gatel, makanya aku gak oleh kon nyemek. Ngono gatelen sak awak malah bingung. Padahal biyen tukang mepe lho. Sing mepe, sing opo? Saiki lagi gaya. Gaya sek to jare bojoku anu kok. Saiki ng YouTube kok. Ngono munda ireng karo munda gatel. Delokan wong tani mepe 6 karung dadi 5. Bayangkan no. Hilang 1 karung. Oh. Ya seperti itulah. Wujute pari nek wis garing. Menyusut, guys. Menyusut. Tapi pitik ae lho, mulai moro lho pitik-pitik. Diosok-osok-osok-osok ben isine akeh. Oh, kadang digepuk-gepuk barang. Ono iki ben molor sake ben isine akeh. Saiki biaya menyelepkan padi 1 karung tuh 17.000. Apa? Yo nek berat bobote emang satu nek wis garing dadine 50 lebih 51 kadang 52. Wis 12 menit ya. Wis. Tutup ta? Masih sana itu tutup gak ka? Jere bojoku kan terus tekan lebokno ning omah tapi wegah aku. Wes cukup sekian ae ya. Aku arep adus ya. Iki cerita-ceritane wong tani lagi ngentas gabah. Oke, cukup sekian. Jangan lali di like, subscribe dan komen. Videoku sing mau-mau telu lah rada ngeblok iki piye to iki? Tolong bantu to, guys. Rada ngeblok iki piye to iki? Wes cukup sekian. Dadah. Wassalamualaikum.